marem. Pripun? Bali ini garapan Bali. Nggih. Pak Haryadi kok muanet to, Mas? Pak Haryadi ngingeti bokongmu kuwi mau kok ya. Lah, kok ngono to? Semak genduk. Ya aja ngono. Ninggal katresnan. Oke. Oke. Spesial untuk sedaya para tamu ingkang rawuh sugeng dahar Bapak nggih. Alhamdulillah. Halo. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggalku atas sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa. Tak suwon rino lan wengi muga-muga Gusti ngijabahi sakapan anggonmu bali bisa kumpul kaya keinguti. Aja lali bawalinku muga manokan mas janji janjimu aku langsung satu tak enteni nganti saelingmu. Yo! Risma Musik. Sugeng rawuh nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggalku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa.
didandani kok ya. Metu ping pindho. Heeh, Pak suwi nang pirsa, metu lega ora Pak? Urung entek ya urung lega. Urung lega ya. Det ngono. Ya ampun. Tapi Mas iki mau Piye? kondo. Heeh. Mas ini dagangan, Mas. Ngono. Harus bisa nyombor sapi jadi. Lah bojo kon iso. Oh kon Lho aku nyambur seeling awan mau sampean ngendikan ngono kok sapi. Kok iso kon nyambur sapi. Loh, kuwi apa jenenge yang diharapkan kalau mempunyai istri kudu sing iso nyombor sapi. Ora iso adang yo ben yang penting iso nyombor. Aja lali pawelingmu. Luar biasa, minta tepuk tangannya dong yang tidak makan.